Mangamora-mora hantenggaran ning ajurit kong meguru kongso tetekadya putula para panjriting turangga esti ya jagat pangestu kala ayu Bathara jagat ya kowe ngaran Prabu Gupala ayo negaramu pasrana marang aku ya Bandung Bondowasa ora pantes sartane ora patut Prabu Gupala nglungguhi negara iki. Ayo kek omong. Kece-kece wali kobra, setan wali setan. Piye to sing bener to kok ngono? Menungsa ora tatanan manis-manis jalanan. Ya, iya. Arep mungsu marang Riya Penangsang. Kok Riya Penangsang? Prabu Gupala. Oh iya Prabu Gupala. Sasati sanjara langit. Kowe kelakon mboyong adikku Rara Dombeng Jonggrang. Mboyong adikku Rara Jonggrang iso nglangkai kuandaku. Semapo tenan lho reng. Kowe iku nimbles sak gelemu dhewe ora. Men. Ya ngene iki nek fragmen tenanan iki ngene iki. Wah ya profesionalitas, penjiwaan. Wis gugur. Terus iki Prabu Gupala wis gugur ta? Terus iki aku ora kowe. Ku ya urung ngono. Kowe menungsa ora tatanan kowe nyedani Kang Masku Prabu Gupala. Aku lali kaya truk. Gandeng jeneng para ya kadangmu Prabu Gupala wis kapuwe ngrono Madyaluga awit saka tanganku ya Bandung Bondowasa. Mula kowe wong ayu manuta kowe dadi wanita boyongan. Kowe tak boyong ning negaraku. Ayo manuta idep aku gelem. Weh sik. Ora sudi. Lah ya aku ora sudi. Bandung. Kowe menungso apa? Arep mboyong wong wedok nganti sono arep paten. Sik. Jonggrang ki wong wedok kok cengkiling kaya ngono ki. Sing bener, aku ora sudi tok boyong watonana rubane. Ah ngono kuwi terus engko lereke ning Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Oh iya, Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Ora jonggrang kowe pancen ayo tenan. Aku njaluk pepanggil rupa nek kowe arep pancen mboyong aku. Pancen arep mboyong. Iya, pancen arep mboyong aku. Ana kekudangane Bandung. Kowe manut kowe njaluk matura. Kekudangane apa? Aku kudu bakal nayog ya kang dadi panjalukmu Cahayu. Iya. Bandung. Ana pepanggil rubane aku njaluk Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Tak turuti pencakamu juga. Sawangen. Candhi cacahe pira? Hitungan dhewe Jonggrang.
Tak etunge kae ning kulon ki ana 1 5 1 ki terus loro goblok jonggrang goblok ora kasar to truk wis bubar enggak tak framen barang ki piye bocah ki la wis men modar mbok men orang tok timbles akhirnya ya ayo ora apa-apa siapa yang mau siapa yang cinta pada nabinya salah server. Oh, Slendro. Boya. Zaman saiki iki nek ora ngikuti lagu-lagu sing kekinian kuwi. Wah iya. Mula empan papan iku kudu digunakake. Iya. Ayo mula awake dhewe iki dadi generasi seni kuwi kudu iso meneruskan tinggalane para leluhur. Iya. Mula kuwi sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan tak genang kene bebarengan rame-rame nangengan gedhok asale saka telah arep dumuk konangan maratua diteruske le rapiye piye aku mau entas karo bapakne hop sik lagumu kok kaya konotasine negatif ora gedhok asale saka tela arep ndumuk konangan maratua diteruske le rapiye-piye aku mau bar karo bapakne sik iki ngapa mangan gethuk iki lho mangan gethuk iya aku ndumuk gethuke ndelala gethuke isih panas iya lah maratuaku aku reti diteruske le rapiye-piye aku mau entas karo bapakne entas karo bapakne iki tegese iki bar mangan gethuk ki lho Reng oh iya iya ayo kondur bebarengan ngati-hati aja korupsi selamat pagi Bu selamat pagi Pak selamat pagi semua selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Susu saya, susu bendera, ding. Iya. Weh, apik tetembangan wong. Ah, iki ya wis nguripke apa sing enak. Ha iya. Apa nah, aku ndek referensi akeh. Oh iya. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai dasar laut, Indonesia tanah airku. Aku mana nih gue terus kayak elek-elek kado kanca-kanca. Ya. Aduh asale saka tela, arep tumo konangan maratua, diteruske le rapiye-piye, iki ngono. Arep entek lakone. Ya karang usia 3 sasi ki rawan-rawan ngidam kok teruk ya. Iya. Ana mudhun kena, Mbak. Ora apa-apa. Iya. Ora kena ana sing isin-isin iki lumrah. Iya. Arep jajah desa Milanggori. Ayo kondur. Ngati-hati aja do korupsi. Selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Aku anak sehat, tubuhku kuat karena ibuku seorang pejabat. Karena lalu diberi atau dikasih makanan bergizi dan imunisasi. Oh iya. Aku anak sehat, tubuhku bau menyan. Karena ibuku Ratu Siluman.
makan aja tiap hari selalu diberitahui Diberitahi iki maksudnya dinae kabar-kabar sing aktual ngono lho, Tru. Oh, ngono. Aku anak Indonesia sehat dan kuat karena mama memberi batu baterai ABC. Ora iki kesenian apa to jane Kang iki karena sisi meneh apa lagu-lagu TV iki apik ya Tru anu reng ha iya iki klambiku kok klebon kewan pak klebon jangkrik iki klambiku sikak Keri banget ngapa weh klebon kewan iya yo tunjung Bang Terate yo ya ora kena kesuwen le ngladrah oh iya mau wis muni ayak songo mbok ya liyane oh iya bekek sak tawulito mel Ndara Abimanyu pun dangu sampeyan laku tapa brata wonten ing mriki Ndara nuwun sewu lha kok dadi dereng ugi jugar anggenipun lampah tapa brata wonten ing cakra kembang mriki wonten ing mriki janjane napa sing digayuh kula niki nganti nglangut kula niki nganti bingung kula niki nganti judeg mbok nggih ndang jugar Tandara nek pancen sampeyan gayuh kanugrahan apa sing ajeng digayuh kula tak midhanget riyen mengke nek mpun sak iso-iso kula sak biyantu lekasipun Ndara Abimanyu anggenipun badhe gayuh sawijining kanugrahan Ndara mangan jora lampahing angin kuntaranggrane ngarga gara-gara toreng kiri-kiri ora bumi prakamita sadoloma ambak udan terus awor aku semanten wonten adaing kasatryan Tanjungan ing Sang Raden Abimanyu Sang Raden Anggawijaya ing alamat tapa brata ngeningaken babanawasa nalika semanten ing cipta nuwun kanugrahaning dewa kang aran Wahyu Eka Jati dumadang ing cula saking dirgantara ki parate kaya daru tarungan datan sanes kejawi amung Jawata ing ayo anjong banung ki Sang Hyang Bathara Kamajaya ngarya kagiat satira ing Tanjungan mau tanggaping Gatri Sang Semar Badra Sandangu dumateng pratanira ingkang putra Sang Hyang Kamajaya Arere santo bawon tingran utrus sing ngarsanira dening anyut
Para sing bagus semenira kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuh mboten nginten babar pisan arahipun Iwang Pikulun Sang Hyang Kamajaya Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Pukulun Kamajaya Astungkara sidam saring bawana langgeng. Iya wayah ulun Abimanyu Yangka Wijaya. Jeneng kita atur bekti marang panjenengan ulun boya lewat pangestu ulun tampan ana nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi Pukulun. Kamajaya lah kok dadi kowe sing merapta ning Madyapada. Kanjeng Rama Pukulun inggih. Rama Pukulun Ismaya bekti kula kunjuk tak tampa pangestune pakmu tampanana sampun sanget anggen kawula pundi Pukulun sewu lepatipun ingkang wayahipun Abimanyu kula nyuwun pangapunten wonten ambek bilanggen kula lampah tapa brata dayanipun sembundul ing awiyat ngantos paduka tedhak wonten ing Madyapada kula kinten badhe ambanjut dumateng araganipun ingkang wayahipun Abimanyu. Mboya Yangkir Abimanyu Angga Wijaya. Satemene panjenengan ulun nggon tedhak ning Madyapada iki mboya kok bakal ngluputke marang jeneng kita. Nanging sayekti panjenengan ulun ingkang minangka dadi lantaran sartani ulun kang nampa dawuh saka ngarsani Iwang Pikulun Manikmaya. Supaya sak mengko panjenengan ulun kinen lumarep ning Madyapada marepake kelawan jeneng kita Abimanyu. Ingkang boya ana kejaba wigatine panjenengan mung bakal masrahke kanugrahan ingkang aran Wahyu Eka Jati ya kanugrahan ingkang kita gayuh winggir kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon rekencang ing alis risang mawe kaen truwung duh Pukulun tumindak mulya menapa ingkang sampun kula lampahi teka kula keduga nampi kanugrahaning dewa. Kula kinten kula menika titah sawantah ingkang lepetan dedosan boten luput saking inolali, salah lan apes tuwin mati. Nanging ingkang menapa kula nggadahi gegayuhan kepengin gayuh wujuding Wahyu Eka Jati sakmangke. Paduka Pukulun badhe paring kanugrahan dhateng ingkang abdi pun Abimanyu Pukulun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan marata diyake tampanana kanugrahan Wahyu Eka Jati nggih. Yen to wis satata jeneng para wis keduga kepanjingan kanugrahan. Ya ingkang kita gayuh ya kuwi Wahyu Eka Jati. Oh ya mung wanti-wanti ulun aja nganti jeroning ati kita kedunungan rasa sengkit memungsuhan, sombong lan sak panunggalane. Sabab Wahyu datan bisa jenjem kalamun to mapan ning madha ingkang reget ngaturaken panuwun Pukulun. Ulun kundur makayangan nggih. Semar pripun Ndara Iwang Pikulun Kamajaya masrahke kanugrahan niku anak kula niku anak kula iya
Kula wujud kula kaya Vespa nek jare Bagong. Iso ndi anak baguse kaya. Saking baguse nganti ayu anak kula niku. Niku anak kula niku anak oki anak kula niku. Iya nggih. Sak mangke resanipun Ndara Abimanyu kados pundi kula kantun nderek sowan pepunden ngama. Monggo kula dherekaken. Pandha tata gati wisaya Indriyaksa Sara maru uta pawana bana marga samirana awarayang Panca bayu wisian Ya tobat bocah suluk kaya sagel dhewe. Oh, ngajengipun Manjawari nuwun sewu parepaksa kula ngendhek. Lampahe menangipun badhe nyeranaken dhateng Abimanyu. Ana apa Begawan Durna? Mesti kemawon paduka Iwang Manjawari Durga langkung pana lan langkung pirsa. Menika wonten ing mrika wonten Abimanyu ingkang arsa miwiti anggenipun badhe mbangun kasatriyaning Tanjung Pinang. Tanjung Anom. Pramila samangke kula nyuwun srana, gandeng menika Abimanyu katingal ringkih. Pramila kula nyuwun daya saking paduka Iwang Manjawari Durga. Ora ta diake satata ulun bakal mancing sajuga ning anggo kita. Mangga matur nuwun. Durnaila analingan nira lumajaring raatri ilinenggak jangkan nira kapisanan aneng perang Brontayuda ya arep suaraku cilik ning aku tekan nyuwara siji gedhe mriko kados pundi Bu Prari? Mengko yen to jeneng kita nyokot janggane Abimanyu tartentu bakal sirna marga layu. Nggih ngestaken dawuh. Oh, Ngawijaya putuku, nadyan kowe putuku dhewe kowe iki anake Janaka. Ning bapakmu kuwi mesti tak dombengi. Ning bapakmu ora duwe rasa males budi ana ngersaning eyangmu Begawan Durga. Durna. Mula Kang Saka kuwi kowe ora sirna marga layu aja diundang senenge Begawan Durna. Abimanyu.
jan kok mati. Sirine sarati peran tanpa sangkang rinu mboten nginten babar pisan ora pati duka mono mula tandara nging duweni iki minggato wong adunungan kanugrahan menika uga caket kalian kacintrakan malah sirna marga layu kula ngerti Begawan Durna nyokot sampeyan sinten sing menehi daya kalih Begawan Durna Bagong pripun Pak kuandhane ndaramu Ndara Abimanyu diaturke pepundhen Ngamarta ayo Arjuna wonten maringan dawuh Werkudara wah criteng kakangku apa awake dhewe wis prapta ning tapel wates kesatriyan Tanjung Anom yo kena apa dadak mandheg limpang jangkah menehi wis bakal prapta ning kesatriyan Tanjung Anom lan bakal sabiyantu miwiti nggone Abimanyu miwiti bangun kesatriyan sababe apa teka jlitheng kakangku ngendhek marang laku ana wigati apa ngusik to Yayi Arjuna sing lante panggrahi tamu lho Yayi inggih Koko Prabu kados pundi Werkudara ya iya sing lante panggrahi tamu merga iki ana perkara ingkang sajak bakal gawe gelaning ati ketiwasan sinuwun anakku Abimanyu Abimanyu anakku cah bagus ana apa lah kok dadi ora eling Purwaduk Sena kaya mangkene kamangka janggamu ana wujuding tatu Kakang Semar anakku keneng opo Kakang Semar nuwun sewu sekawit kula ndherekaken kaliyan Ndara Abimanyu anggenipun tapa brata wonten ing kasatriyan wekasan pikantuk nugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Eka Jati inggih niku sing dikarepke Kang Putra ing pengangkah arsa suwanteng negari Ngamarta gandeng Ndara Abimanyu rumangsa pekewuh ning atase anak kok kongkonan wong tuwa supaya wong tuwa sing prapta teng Tanjung Anom
gandeng Ndara Abimanyu gadhah gegayuhan pengin bangun kesatriyan. Ngujiwaning panah wonten telenging delanggung sajak kepanggih kalian Begawan Durna ingkang putra ginigit jangganipun ngantos mboten emut Purwadasena niki Ndara. Ya jagat pangestu Warayu Bathara jagat Kakang Semar. Kula ora pati nduga mana yen to ingkang tumindak kaya mangkono nganti anakku Abimanyu ora eling Purwadasena. Ora kejaba mung bapa Penemban Durna. Niku nyata. Werkudara. Apa? Nek wis kaya ngene kanane iki apa kowe kira-kira tetep arep ngegul-gulke gurumu kae apa piye? Kira-kira kowe arep ngalembono karo Begawan Durna apa kowe arep mbelani karo anakmu Abimanyu? Iki anakmu kowe kok meneng wae. Ya, Itan Durna wong tuwa mikir. Guncang gancing langit kelap-kelap katon lirik gencang lesri sang mawe gandrung ora maling Arjuna kowe kok sajak ngilangi Subasita ngilangi tata krama Bapa Penemban. panjenengan tegel kalian ke wayah piyambak. Solo. Terus arep digongke lanane. Antasena Piye, Dik? pisanggeni. Apa, Pakde? Ora bocah kok ora kaya adah sabene. Ora kaya adah sabene piye? Ora adah sabene sowan methuki karo wakmu Ndarawati. Iki pisanan methuki kok nggawa kucing. Kucing dengkulmu melocot kuwi Kresna. Lho. Kok sik kucinge iso omong ngletak ndasmu kuwi nah. Iki pun Kakang ya, Iki pun Kakang lho. Swantenipun Koko Prabu. Lah iya wajan. Walah mboten pati nduga mana babar pisan Koko Prabu. Wis gek ditulungi. Wujud kaya ngene ora ndang dibadarke senar. Inggih, kula aturi amegang napas sak mangke kula badhe ngeracut raga maduke kados ngaten niku Koko Prabu. Gage. Walah
Antasena, Piye Pakde? bisa gede. Piye Pakde? Pun wae mandura ngaturake panuwun, ternyatane bocah loro iso nulungi karo aku. Aku iso badar dadi kaya ngene, dadi wujud kamanungsan meneh. Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken panuwun. Iya, padha-padha. Antasena, Piye, Dik? elok kowe, welok kowe. Kowe nyekel aku, nyekel buntutku, aku iso dadi bali wujudan kaya wingi uni. Antasena, Piye? apa ana sejarahe ya, sartane apa ana ceritane wong kuwi yen to bar dadi macan terus pikire owah, pikire gesek. Lho la yo mbuh. Aku ora ngerti, Dik. Mbok coba. Disetrum dadane. Engko nek kaya sing nggon film sing kaya setrika sing dingenek-ngenek iku jegrak ngono kae lho. Mbok menawa pikire iso bali. Mbok iki mau oleh Pak Di Baladewa ki oleh tesmak saka ngendi barang aku ora ngerti kok ya. Sajake owah pikire lah ya mbuh. Wah, wah. Edian edan. Yo, hei, ora lunga, wah, wong kok ayune kaya ngene. Lah rak apa to Antasena? Piye? Wujuding kembang Wijaya Mulya ki aturna Kakang Semar. Terus Supaya kanggo maluyake atmajaku si Abimanyu. oh ya, kene. Den prayitna samurire seka balik titiyane Gandayani Trisunya purnama sasi kilar semedi tengahing latar mileng lintang Bima Sekti kakekne Semar nggih Ndara Antasena. Kok betah ngrangkuli mayit to prangguli niku ngasta kembang amang gunake ya sing nulungi aku kowe masuk surga nyaturaken panuwun Kakang Mas Antasena ayo padha-padha biasa meng urip kowe kaya ngono jan aku kan cah sekti aku kan cah digdaya kok yo le nganggo tembung kan pripun Ndara Abimanyu aku Cinaka dening Hyang Durna ora eling mangkarian niki nek mboten kula sing maju, mboten kula sing temandang, ora rampung. Tung tak tung jar.
Kakang Semar ngopo? Mareka den prayitmu. Ana wigati apa? Semurire seka balik. Sampeyan ki ora tanggap. Ora tanggap piye? Wau sing nyebabke Ingkang Putra Tanjung Anom Seda menika Begawan Durna. Terus wi. Kamangka Begawan Durna nek mboten diangslupi kalih sawijining menungsa mboten isa ndikadigdayan ngaten. Sampeyan kersa mboten umpama sampeyan kula angslupi genti. Aku ora sudi nek lara. Mboten. Mboten pun to, mang manut. Penak. Aku ketemu kowe meneh. Hei. Bali ora bali kok. Perwasa. Iya. Aku tak bali. Aku Mas. Aku tulungan ya kucara aku kindangan aku tulungan yang ora ana sing sugih ngungi diaburmu. Aku ora tak apake. Aja dirot ya. Ya. Ngadeg. Iya. Jadi aku ora tau kapake jadi aku. Wong kok le pinter tak candhak lah kok ucul kathok. Iki nyekel kathoke. Monggo mbone ra jamak-jamak gek. Durgaya syukur nek kowe kapok bali ora dadak ngrekasake wong tuwa.
raya kundur-kundur bebarengan ngati-ngatian aja do korupsi. Selamat pagi Bu, selamat pagi Pak, selamat pagi semua. Cah kene ora diguwang sing adoh mung iso. Ya wis ben, ya wis ben. Wong yo pengen urip. Lho lah iya. Lho lah iya. Ya. Kanjeng Rama Kyai ngaturaken manuwun Bimanyu anakku ya. Wa para Bundarawati ngaturaken manuwun Abimanyu anakku iya. Saiki gandeng wis satata. Kakang Semar, kula. Koko Prabu Mandura mau. Sinuwun Mandura. Apa? Sampeyan kok kumpulane kalih waria-waria niki. Tegese piye? Nuwun sewu, niki banci kok sampeyan nambungi banci dengkulmu. Ayune kaya iki jenenge Marcelina. Terus sing iki jenenge niki lanang niki lengganane Bagong. Lanang niki. apa iya? Cobi tok mang peksa. Ngene. Nyuwun mapunten badhe napa lho? Ini katokmu kene, cul. Wedian. Aku gedhe tekmu Karo rekku ngene. Pun mriko diaturi Sinuwun Kresna. Ya, Kakang Semar. Koko Prabu, Piye Kresna? sampun nglemas sedaya paseksen wiwit saking wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada sampun dipun asta dening kadangguling Madukara. Ya. Awahyu ika jati sampun manunggal sajiwa. Wonten angganipun anak kula pun Abimanyu. Ya, banjur Namung kirang setunggal inggih menika pun Kiai Nenggala Prabu jenyatanipun Kembang Wijaya Mulya sakmangke sampun kuduga nglemak. ya. Kresna pun Kakang nyekseni adeke Abimanyu lekasi anak Angga Wijaya nggone bakal miwiti mbangun kesatran Tanjung Anom kasembatan gayuaning putra Injodipati wau. Ngaturaken panuwun dumateng sedaya ingkang kasedonya nyekseni adeging kasatriyan menika. Iya, Abimanyu tiba padha-padha. Abimanyu tiba padha-padha. Werkudara. Apa? Kresna kakangku. Gandeng isih ana sawijining perkara ingkang durung rampung ana. Ya. Buta galak solae lonjak sarwi sigra nyandak kunca nuli tanjak Ora parat mungsuhe Werkudara trima bali wae aku.
Woi. Oh. Menungso ratatanan ndi? Kembang Wijaya Mulya tak jaluk. Yo, ndi? Tungkak. Oh iya. Duryudana kakangku Werkudara arep maju ing katingket kelilipen. Ayo Wahyu Eka Jati tak jaluk. Anakmu ora gelem masrahke wektu dina iki kenceng Bratayuda. Saya akeh reretu sing padha arep nrimake lelakone anakku. Wah, sifat barat bu tibamu. Ayo kondur bebareng. Ngati-ati aja do korupsi. Selamat pagi Su Ibu. Terus aku aja tak taleni to. Bangun ora tak taleni metu wae kok. Dadi nek ben ra metu wae ditaleni. Dikareti. Iya. Gareng mon gareng. Kae turu. Miyaga mongko nabuh bonang penerus kok ya micek ya. Ngene, kowe talimu ndi? Ya. Iki ora tak rut awake. Nah, iku ngene. Sing kene tak talekke karo rancaan, sing kene ya tak talekke karo rancaan. Wis. Getakan, getakan. Kon getak. Hei, wah, krompiang. Bocah edan. Wong turu talene karo rancaan. Porno gatining carita. Yo, sembarang iki. Ngaturke panuwun mergo pambiyantumu anakku kasempetan bangun kesatran Tanjung Anom. Nggih. Mboten sanes kula ugi namung ngaturaken panuwun awit sowan kula wonten mriki tinampi kanthi bener becik. Yo tiba padha-padha ora ana liya aku yo ngaturke panuwun. Ya nggih. Sedaya kekirangan kula, sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Tiba padha-padha. Sak pangker kula mugi-mugi warga ing gading setunggal dumugi sekawan. Para ingkang dipun gayuh sageta kasembatan.
bubar pitike wis jedul, pitike jedul. Bocah kale kisra. Truk gak ditabuhi, Truk. Oh iya. Apa? Ladrang Wagyu. Wahyu. Matur nuwun. Busana panutuping ngatur. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nom tanggapan, slamet to sak kabehane. Wancine wis paripurna. Kabeh padha slamet. Matur nuwun. Petro wonten sewu. Gaget ditabuh ladrange golekane aja lali.